sesuatu sing marai seneng. Angel kuwi nek kon ngarang-ngarang kok sesuatu nang nggon mbahku ora sing marai apa ya? Apa kaya surprise ngono kuwi lho. Surprise. Mosok Kak. Aku ki apa? Pengen pengen sesuatu ngono kuwi lho. Sing marai seneng atine. Wis suwe banget ra ngenehi sesuatu sing marai seneng. Angel kuwi nek kon ngarang-ngarang kok sesuatu nang nggon mbahku ora sing marai apa ya? Apa kaya surprise ngono kuwi lho. Surprise. Mosok tak tumbaske kembang nek yo kaya pacaran yo ndarani. Kaya kembang nak coklat kok wong koyo ngono tambah lemu malah. Bingung aku nak sesuatu. Ayo sing marai seneng ngono kuwi lho rameng. Malah ndek panganan ya kaya ngene. Aduh. Mbok yo sing gawat iki. Seneng lho. Ngopo kuwi? Entai. Kami gogrok kartu BPJS sih. Nganu wae tak kei kesehatan selalu karo berobat gratis ya piye? Wah, nek kuwi ora marai seneng nek kuwi. Nek kuwi malah bikin susah kuwi. Jal saiki ngrasake lara. Terus kuwi lagi iso dienggo, kuwi iso dienggo berobat kan berarti malah ora marai seneng, marai susah. Mbok ngene iki sing apik ngono lho. Ya sakrarane iki ditambahi jatahe blonjo, nyabunya nek pengen jajan yo nggo iki wae ngono kuwi. Wah, nek kuwi wae ra njaluk aku. Wis njaluk sehat terus wae. Rasa nganggo kertu kuwi. Yo, sok tak golek-golekke. Surprise to, sesuk wae nak surprise aja saiki kok surprise kok. Sesuk wae. Surprise iku kudune kowe ngerti ya, anak kowe ngerti apa dhewe ora surprise. Besok ditunggu wae. Surprise iki dijokke iso ora? Ora iso, pan sesuk wae. Sesuk nak wis ndedit. Aku sing bisa ndedit lali. Apa kuwi?